carito. Wau sampun lumampah wontenipun panjenengan dawa pengadi Raden Sanaka. Dipunalati dening Sri Nama Negari Diwara Wadiri nalika dalangi Pandhawa Sang Prabu Kresna. Kadherekake kala ngawan Semar Bagong Palandiri Besuk. Ingkang badhe aweh pitulungan dhateng para Kurawa ing Kurawa kagedhang dening Pandhita Mijil Marga Utama utusan Panara Jalma. Kacarito si geng yang kami kursi itu tidak mani bateri yang perlu dijelaskan kagetok mereka ingkang kinarito wonten lebeting sumur Jolo Tundo. Sak lebeting sumur Jolo Tundo tenang ing sorak bawa tersasat raiso obah raiso olah pola oyo winatesan ananing kahanan wong sajroning sumur sepiro ombone sumur jroning gegirisi menawi den salang saking inggil sumur Jolo Tundo tersasat sumur kang pitik aja kok untu-untu walang antaga sing padha ngibrakono nduring sumur ora ngati yo kabeh sadengah kita sadengah makhluk kang ngumpuli sumur Jolo Tundo satemah bakti palasta dumugi ing sedo kacarita dalah sang Werkudara ragane yen sempungaken wonten ngriku dening sang Kertapati saka dinamung sambat makru ora bengok-bengok ya tan ana kang kuku najan gumlegar swarane sang Werkudara ning datan wonten ing kangkir kabeh saya dangu ical bayaning sang Broto Sena satemah kancik ingkang poko ingkang arep desang toko ngadya praloyo ngadya tengah praloyo pati kaya setengah mati kananing sang Broto Seno ragane wonten lebeting sumur Jolo Tundo kumlek piyur cahya ingkang saking margarin talang tuan kilat ingkang tanpa ana bedote kumlebiar kumlebat suarane berdek kang padha kapar kantal nuruna tirta kang kasebut udan Jawa ingkang tanpa terangi hadalahi lebeting sumur Jolo Tundo dipimpin kahanan sang Werkudara saya dangu saya ical pangrasane saya dangu saya ical pandulungan pangrasane satemah ing ngriku kancik wonten dumadining alam boko kok campur ning bangkir sang Broto Seno sampun ketinggal semua oncang saking dumadining raga medal saking ladang sumur Jolo Tundo sinten to menika panjenengane Sadro Bagus ing kancik alam samar iya jagat dewa batara jagat
ngene rasane kang sing ana ing awak kowe. Apa iki wis dipimancine napa kodrate Gusti kang kowe ben mandi aku kancan saka apa kang sing ana ing awak kang apa. Iku alam sing remengan oleh ono sumunari yang harga sing tegese gak ono sumunari semengiki sing ono mung cumrono ping cahya kang gumantung tanpa cecentelan sang kemiri jenggol begini sing dirasa tentrem mung kuwi lahir kuwi batin. Tak rasa kira tak makonane kaya apa lakuku sing kudu lumaku ana ing alam katoko. Ing gunung aku mungkak mangetan katon sumunari cahya sing putih sing jarene iku kadang kang dene godhene nafsu suci lah banjur aku mungkak mangedol katon cahya kang abang nafsu sing kudu ndak arahaken menyang kasucian yen biru juga tepi amarah kaya ngopo bisa li aku ngelingi marang kepanginanku supaya ora dadi ngombrowolo kang dadi sing diarani nafsu amarah dan ing kono tuwuh ateng getun ing pengene. Banjur takon kakang kula ana cahya sing kuning kang nggo ing kadang suci kan. Dan ing kono aku ora bisa nahan nafsu sing diarani nafsu birati. Mung bisane nuruti kekarepane dhewe, nuruti kesenengane dhewe. Oleh orang kumpul sopo hati ini ngajak iling marang nafsu mutmainah nafsu suci sing mati ono jejering kebuter banjur aku ngadep mangelor katon peteng lebet arari wetan sing jarene ing kene kanthi ono ing kadang alamat ya ono sing arani ing durung kancik ono ing kelanggengan aku durung ngerteni sing sak temene langgeng kang kaya apa kula bukane aku
Uang songkor Cahyo petan perkoro ibu mau Oncet mana songkoran aku kudu boleh jujur itu bener mergo aku ini durung perlu kanci ono alam kene ini wis diwayah no opo tak dulu wis sak tenane tinajir opo ora mergo yen iki Joko Dewo kan kacakul perang Baroto Yudho iku mesti ono. Lah perang Baroto Yudho iku perang Pandhawa karo Kurawa. Kamu kok iki durung perang Baroto Yudho? Mosok iki ditakdirno aku oncak Sangkara. Yen aku ditakdirno saiki oncak Sangkara, tak yo gak ono perang Baroto Yudho. Lah yo padha karo Kurawa, marang anggere-anggering kowe. Sik. Yen ngono aku tak takon yo bener marang. Takon kebenaran marang dhewe. Aku iki urip iki wis ditakdir mati saiki opo gak? Tapi aku kudu gawe jeneng sapa iki? Aku nanti ana ngarsani dhewe aku kudu gawe jeneng sapa? Wes. Karono aku ndak sangka raga, aku wujud yang sukma, aku wujud kulit cintai raga. Sinasian beter mater di lan antaran iki dina aku mengku tetenger sukma langgeng. Kacarita sang sukma langgeng. Kadek kenteng dat kinarya jati ning rasa sejati ning sukma ya sejati ning urip-urip kang sejati kamu sanci ing alam langgeng iki dina wis titiwancine aku gelar jeneng sukma langgeng munggah kanglangan dewa aku takon jumejering kebeneran takdirku iki saiki mati apa isih wirengku anane kure yen pancen aku durung tinakdirake mati aku kudu balik nang ragaku kanthi sampurna lan bisa manuteni bener-bener